Kaki danyang, kaki danyang. Ola ulo, ela elo, ola ulo. Itu nih pak, ini kembang sama warna. Kembang. Pitik ireng melas. Pitik ireng. Cenggere ireng. Cenggere? Terus? Untune ireng. Kupingnya ireng. Kupingnya barang? Alah. One step forward, two steps backward. Lah yo ngene to lah. Ih, padahal bose Mike iki jeneng super duper pelit eram. Tapi kok lagi baik hati yo. Aku diweki kado. Kok Arab Saudi pisan. Aku arepe ngangong. Apa sih kajene? Ngeblocking. Ngeblocking ae ah. Apa yang sini tinggal? Kayak piye lo seumben ki kompetisi antar RT. Sumpah jijine warisane komet bapakku yo ilang di sana. Gak lara naik kae kekuatanku prayo oren aku yang main lo yang ini ki kayak kae ki wis pesen bapakku gawe soal kuwi wis to karo Gusti Allah mesti dianugerahi kekuatan sing gede banget. Calon musibah tekone siji. Ora lho. Asline sing budheki kowe lho. Dijakmu mesti ra tau nyambung lho, Rip. Wah, kok malah wase to. Sik. Kene, Rip. Weki mengharapkan neng di kok roro berduduk terus nyeluk yang aku kira. Iya. Mak nyawet petakan. Alah, bu, wes kono. Aku harapin golek sual, harapin di lomba besok. Aku ki ora arep jane Pak Lurah. Aku ki arep golek suwel. Aku wis nempel. Ya Allah, alhamdulillah. Barang ki pokoke lek diweki uang ki kudu disyukuri. Omongé mbokku ke barang gen ampreh bejaji ini saurungnya dibuka ini kudu dimantrani. Nah, bener. Kaki danyang, gigi danyang. Ola ulo, ela elo, ola ulo, ela elo. Waktu ini ngeblak ini. Nah, sip, mantap. Ini mesti bareng Mesa. Astaga. Dua. Bol. Bos saya maki. Kok ini kok
koyok ngene kok kok arep. Nyata bos iki lek memang pandet asine gak gablek. Iya ngono ki, berlagak sugih semuge tapi kire. Wah, wis. Walah. Ora sida bahagia aku ngene iki. Aku tak nemu kabel e. Matuke. Matuke. Tak liku dasuk ngene kabel iki. Kompetisi wes tegak. Soale yo rong gablek. Oh iya. Bojone yo jengkae bayo. Mantan opo to kae? Timnas. Jajale tak. Parane tak sile menawa sek enek iki aku wis mesti menang. Wis yakin 100% aku. Nyanget nyanyam lu. Aku mangnya. Aku nyang kok ora muleh-muleh. Woi, yuk. Penggotan ular pe nang ndi? Ih, lambemu kotak anula. Iki ngono barang kesayangane bojoku lho. Wong dindang Pak Lurah 500.000 lho ora tak wehne. Bol-bol. Alah. Dene opo lho, Wi? Isine opo lho, yuk? Eh, sik. Kowe eling opo ora? Pas bojoku dadi timnas balapan karung kah? Oh. Kuwi isine apa lho yo? Iki ngono ya sang-sang tani bojoku no. Bol-bol seto, sang-sang tani iki suwale apa klambine to yo? Suwale-suwale bol. Cocok kuwi yo. Aku iki ya butuh soal tak nggih kompetisi. Iki pomo tak tuku nolah ra. Anu yo. Eh sepurane, Bul. Iki selawase enggak bakalan tak dol, Bul. Aku wediku mari nganu lho, Bul. Iki barang kudu dirawat tenanan. Engko lek ra dirawat tenanan iki makan korban lho, Bul. Oh ala yuyu, aku incar kok tulung ngono lho. Tak sile sedina lho. Ya wis lek ana bol, krana kowe iki tanggaku. Ya wis tak sile rapopo, tapi nek syarat lho bol. Oh ala yuyu ngono ae lho kok dadang ge syarat barang ki lho. Beh. Iki ngono barang. Beh. Lah iki lek muti lanti lho kok koyo tikus cluruk to. Bol. Ora aku iki penasaran jane kok ana syaratte barang ngono lho ya Jal. Iki yo barang sing bener-bener bahaya banget to soal iki. Lek ra diruwat kuwi engko isane mobat mabet opat kabet malah makan korban lho, Bol. Bahaya. Iki seto yo iki suwal opo barungan jane. Kok syarat barang? Lho karek gelem apa ora lek ra gelem yo wis lah aku tak mulih nek kae. Seto yo kabur sik. Syarate apa lho jane? Ya kowe apa yo kuat to. Bol menuhi syarate bol. Iki wabot nemen lho bol. Sik syarate apa to yo jane? Ya kudu nepakne kembang telung werna. Kembang. Pitik ireng melas. Pitik ireng. Cenggere ireng. Cenggere? Heeh. Terus. Untune ireng. Heeh. Kupinge ireng. Kupinge barang? Alah. Bole ireng. Bole ireng? Heeh. Seto yo, kuwi iki jane pitik tas kecemplung aspal opo piye to jane? Kuwi ndoke ireng ra? Oke ya ireng, buntute ya ireng. Kuwi iki syaratnya nyatrah ngono kuwi lho, Bol. Pisane atine ireng pisan lho, Yu. Kuwi lek atimu. Sik to, Yu. Kuwi iki jane pitik tas kecemplung aspal apa piye kok kabeh kok ireng yo. Kuwi iki ya pitik tenan lho, Bol. Pitik turunan Afrika ka lho. Bah, lek koyo ngono abot men to, Yu, syarate. Lah kowe karek gelem apa ora to, Bol? Lek ra gelem, lah kowe lek ra gelem ya wis lho, Bol. Aku ngono kan mek gur trimo mbantu kowe to. Berat, berat. Yo wis, yo wis, yo wis. Aku tak pasrah ae wis karo dirimu.
wong kuwi lho, Bol ya. Kuwi mek gur memang dingge ruwatan tok, Bol. Butuh duit iki ya mek 100.000. Aku ngono enggak golek bati lho, Bol. 100.000. Yu. Ning pasar ya. Titik sak anyar gres, laminatingan mrimpinge wis 20.000 lho, Yu. Aja nemen-nemen to karo tanggomu dhewe iki. Seto, kuwi iki pokok becengah to. Iki kok laminatingan memang KTP ya? Laminatingan bocah gemblong rumah sangku suwi-suwi. Lah kuwi pitik apa KTP kok laminatingan ki? Yo wes yu, yo wes yu. Wes ngene, wes tak tukune. Tapi duite sesuk ya iya, tak utang sik ya. Enggak, engko kok mau kei. Engko? Yo wes aku tak mulih sik ya engko. Kok tak kei? Oh iya wes lek ono nyak iki gawanan. Karo anu ya iya. Aku dongakno menang ya. Gen gak percuma ngono lho. Iya pasti. Ya wes. Iya pasti. Wes muga-muga menang ya. Oke, amin. Wes. Pokoke akhire yo ngene iki lho nyatrah jenenge Yusin iki. Panggah iso entuk duit. Ora kabar omah Pak Lurah. Kabar opo lho, Rip? Ya, Bu. Apa ora kabar omah Pak Lurah? Kok takon jagungan. Aduh, Bah. Kabar opo? Ya, Bu. Pertandingan esok dibatalkan. Soalnya esok Pak Lurah aku udah unggah. Lah, aku kadung tuku kene. Aku kadung tuku ngene iki iki ngene yujem. Kayak iki prestare malah yujem ngene iki. Terus malah rasido. Eh,